mai komplit mas niki ne mas. Ora ketinggalan maino kanggo bos seno kanggo bos wadon bos Tumiyati. Oh bos Jepang ndi sing duwe Jepang e. Ayo mangga mene mangga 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 mlebet mlebet. Ayo bos Jepang matur kamungkung dinakien karo ngobengi Suki Ki Malangka. Bos Jepang, bos Jepang. Ayo Bu Mene. Majikan wadon. Tenis gula tapi bu ini. Kata ini Arul. Bos Jepang, merujune semak. Ini merujune semak, merujune semak. Di sini ada lagu nih.
Alhamdulillah. Aja ndelok apane duitku. Iya gerayang-gerayang gombeti pi aduh tuh. Engko masih ana ning nguri ya. Masih ana. Masih ake wadone. Mbak loro maning. Iya Mas. Pokoke mau mamajikan. Iya ya nok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagian bari bari gerayang-gerayang gaya wa. Iya. Sampean ki wis pulih durung? Ya sampun. Bakal sampean e wis pulih. Ari wong ngomong mah genting tanana pegot. Bener. Sekecap rong kecap bener. Cok. Mana-manane mah masa ngara bener. Ya dicepleng mana-mana. Yuk dilanjut maning mumpung jagatnya masih awal. Mambane mentik kira-kira ya, si Pak. Ya mana ya mana? Mana? Yuk. Ayo. Awas ga Mas. Arepan liwat. Mangga nok, mangga. Lah sampean pusing bener bae sih Mas. Bakal ngadeg gua jening dalan. Aja. Kula arepan liwat. Basa wer kali. Angel teman siwa. Mene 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 mene. Hari monone mas sing angel kudu duwong kuwun. Apa sih? Sing angel mas senok. Apa? Ya bocah kune mene senoke mel. Bocah kune mene melu. Wah. Non. Mau ke mangkat ke singkana orang kana dalan dah. Iya singkana. Ya baliknya ke singkana mani. Iya iya bener. Iya. Wah. Awas Mas. Mangga nok. Awas harapan liwat. Wah. Arep balik bokatan ke sore ning dalan. Ih mangga nok mangga. Wah. Saking wadone. Wah. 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 Nang apa sih sampeannya kewawahan bayakku? Semono wis grembole kah? Uruan ya. Dipikir-pikir mah bener jare wong tua zaman bengen. Priwe sih, wa. Jare wong tua newat toyib ya. Lamun wong wadon wis wayahe terus ora gagi dikawinaken. Iya. Ya ku contone mengkononku. Berarti kok wis pengen ya? Iya. Non. Ya lah kabanyu-banyu wah. Kudu di banyu dikure lah ke banyu-banyu. Dan di priwen balik tak beli. Ya ayu balik ya ayu. Kok gak dikit gak wak? Apa maning? Kok dikit? Balik yang kok delak maning bewa. Emen-emen masih ake wong. Wah. Sedelak limang menit. Ya keder. Arebe dituruti ya keder. Kare dituruti ya kubuk bine. Wak. Non. Iku biar. Apa sih? Iku delengan iku. Delengan apa? Orang katon apa sampean? Ya katon. Deleng bocah kuen. Bisa kaya ganteng bocah mau deleng kaya kononku. Bisa iya. Kaya pelang kereta api kaya. Iya. Kadirga bocah kun pada baik. Watoyib kaya konon bengen aku. Kok si wong tak gemoy temen wa? Gemoy kono.
Ya cah ditakoni harus wani beli. Apa nih? Ya ditakoni. Mareki. Iya. Butemon kok masa ya wong wadon mareki wong lanang. Ya ora kin kejer senokan karep nusul rama guru. Waktune ora. Apa non? Ya iya. Ora apa-apa wong wadonku. Wis ora apa-apa. Wong jaman kin mawis umum nok mengkononku. Nun Mas kula. Eh. Durung ditakon-takone acan wis nunuk bulu acan. Cara kon marek. Ya marek aja mengkonon carane ku nok. Ai durung diundang. Durung. Ai. Sampai nek durung undang, undangan durung, Mas. Durung undang. Ya undangan. Nok. Nun Mas. Nun. Ya ampun, bocah kiri. Eh apa sih rame baik kok? Ih, aja ngisi-ngisi nak. Aja narik-narik baik, pokok belejuk, telannya orang rata. Iya, telannya abang-abang ya, Nok. Aduh, nih malu mayan sih semuanya. Apa, sampeannya apa? Ribut-ribut. Ribut-ribut pak kakek. Apa? Ih, tadi wong wadon ku aja kaya konon. Priwe sih. Ya sing lindri konon kak. Waduh jeng jorok baik kenal durung. Iya wong diundang, hari wong diundang maku dumar korwa. Iya dundang sih dundang, tapi sing lindri kan nok. Lah. Sing lindri, iya. Baka wong lindri ku priwe. Ya sing pura-pura alih konon kak. Dundang maning Mas. Nah konon. Gula dalu. Nah. Awas kesreyok. Awas keseo telane ku abamba. Pindane selapane dilep kuno ya. Stop. Kaya robot sing nabatene. Iya. Salah bae ning kene aku yakin. Posilungae kaya marmut ya. Yari mau nyeruduk bloli kudu sing lindri. Ari lembut-lembut diomong. Angel ya. Dasare gede kegawani dina. Iya. Dadi beli ngerti nih gerak-geriknya. Saben dina ku dolanannya ku Al-Quran be ya waya. Iya. Daun deleng wong lanang gemoy ku ya waya. Dadi sasa ya. Sasa. Iya. Barang anur telane ora rata. Iya. Mas. Dalem no. Dewekan. Ya dewekan bae no. Lah. Priwe jenok. Dewekan. Dewekan je. Iya. Orang gak batur ora. Ora. Iya nyanya. Ki ambekan no. Ji. Ambekan ji. Ih, kabeh ka menusak duwe ambekan. Ditambekan bayak isdet. Arane ambekan? Ki ambekan no. Oh, ki ambekan jarane. Ki ambekan. Kang Mas ki ambekan. Nah, ditakoni terus. Eh, apa maning? Apa sih? Duduk Kang Mas ki ambekan no. Ari kiambekan sotenku artine dewekan. Oh. Priwe jeneng. Dewekan. Bukan ku arane kiambekan. Iya ya no. Soten ning panggung kono. Dadi sampeane dewekan Mas. Dewekan no kai. Mas. Dalem. Lamun oleh ngaweruhi wis ki makam bar ngobrol enakan. Ya, blak-blakan bae. Karang kendal kaline wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Siapa Mas? Kula sing diarani Raden Banakeling no. Wong demen pancen beli kurang pengalung. Wong sengit pancen. Siapa kanarane sampean kampek lalen? Banakeling no kayu. Banakeling. Banakeling. Sampean narane Banakeling. Banakeling no kayu. Aduh, pas temen karo Wandane. Ae nok ayune? Kang Mas, isun Siti Fatimah. Siti Fatimah. Sampean saka pundi? Kula saking Cangkring no kayu. Cangkring. Saking Cangkring. No. Kenapa maning? Kita akan morek baik ini ya. Wong lagi istirahat gini. Nok ayu. Wong tuane. Sanes. Siapa nok ayu? Ingon-ingon. Ih, sampean mah apa-apa ku. Yang kita akan yonganan ga. Arimau. Wis serius gini. Arimau si pebeluk kan beluk watoy. Turuk. Kula sing gunung jati. Ya wes, kula sliran maning. Gunung jati. Pesantren gunung jati. Gileres.
Gunung Jati, Gunung Jati, negeri Caruban. Nggih. Wah, yakin makin setujuan kaya-kaya. Apa sih? Kok dikit kan no kayu, kok dikit. Pan kakang ki pengen nakon ning no kayu. Takon bae, mangga. Iya satu ruteng dalan ki. Semene sepi lah ka uang uinge ki. Nok ayu dua tujuan ado taparek. Ya diomong ado ya lumayan. Diomong parek ya durung teka-teka. Kok dikit ari sampeane arepan mendi tujuane. Kula garepan mendi. Iya. Keter nok ari ditakoni karep mendiku. Lah pada pun di sampeane. Nok nok nok. Jare garep nusul Rama Guru. Engko dikit telat maning. Waktune wis sore. Ih. Sapa sampeanku? Durung weru. Durung weru. Bokat pengen weru kising diarani Raden Thoyyib. Raden Thoyyib. Iya. Raden Thoyyib kising endi ndane iki gini. Radene semono koyang badude ya. Aja bangor ka. Kosi Raden Thoyyib iya. Kumise gede temen ya. Ya iya ning ari. Kumis ki kumis pekaya kini. Kumis pekaya. Ya iya. Duduk kumis warisan duduk. Ya duduk ningan. Bokat kumis warisan. Duduk kok dikit ga. Sampean ku sapa rane? Bana Keling wa. Habib Keling jekunu arane ku wa. Habib Keling. Iya. Bana Keling. Laka Habib belaka. Ah. Bana. Bana. Keling. Oh Bana Keling. Bana Keling. Bana Keling. Sapa sih kak? Putek gunung sing anu kono. Banaklin. Soklin arane. Soklin mbapranti bebasu wa. Ya ari konon mau sih Banaklin. Ya ngomong sing mau sangkane ga. Encak sapancak. Soklin. Soklin maning. Encang mene wa. Iya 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 iya. Nun kulaku arane Banaklin. Ya wis. Arep endi? Arep apa? Arep mejen? Arep mejen? Ah, ngomong apa sampean? Iya, arep endi, Sun? Keling. Oh, kula, iya, Keling. Iya, Keling. Arep menggunung Jati, wa asli. Arep Gunung Jati. Saking endi? Saking Cangkring. Sing Cangkring menuju Gunung Jati. Menuju Gunung Jati. Gawa ember beli. Oh, orang gawa ember, orang gawa caklu. Maning-maning. Ari sampean ya takon ember arep apa? Wis menang. Maning-maning bakal marani Gunung Jati siji gawa ember loro gawa batok telu gawa rantang gawa ember ya. Garap nadai iwak duduk garap nadai duit beli iya iya usbar soale watoyib wingi sing Gunung Jati gawa receh sa plastik sampe pegel naro kredek beli ngupai wong siji dialok-aloki non. Wis. Mancing pega. Handane mung ember. Mancing wis pegel. Pengen ne mancing bae. Ya. Mulak kok kaya ngono. Wis saka engko pega. Mau nok ayu. Kula dalem. Kakang Bana Keling garap menuju Gunung Jati hari sekudua weruh mah. Oh, nah tujuane sampean pan menggunung Jati. Garap menggunung Jati. Mas, ora mantak dadi apa? Kun mah tujuane sampean arep mung Gunung Jati ya mangga. Mang Brebes ya mangga. Arep mang Jakarta ya los. Cuman kula ku pengen obrolan karo sampean. Karep obrolan nok ayune. Karep obrolan apa nok ayune? Oh, dadi sampean nek wis langka sing dobrol namaning tah. Kaya-kaya lakan no. Ya wis, yen ugane mengkonon dadi sampean ki tujuane menggunung Jati. Nah, ning Gunung Jatine ku arep sapa sing bakal ditemoni? Sing garep ditemoni ku Kanjeng Syekh Bayanilah makanya. Rama Guru. Tujuane apa sampean nek? Garep sabda guru no. Duh! Terbang gede kabaran lamon sampean pengen ngawerui singin ananing arpane sampean ya kula muride Rama Guru Syekh Bayanilah. La ilaha illallah. Cuman mas waktu sekian mah
Rama Guru kilang kak ning Gunung Jatine. Kanjeng Sheikh Bayani lelah kan ning Gunung Jatine kayu. Anane ni Alas Waruh. Anane ning Alas Waruh. Lagi totor Alas Waruh jare mah garepan gede ni pesantren maning jemas. Garep ngambani pesantren kono. Kok dikit gano kayu kok dikit. Apa maning? Ya lamona suwe-suwe ne kandaki. Asli pan kakang kucing kaduan sing kanak ki. Apa maning? Ngrokaken suara kidung mandala ditaeno kayu. Oh, jare ga jare ora kuno. Sing mau mas, ana sing arep dobrol na beli sun langka. Ya wis arep teko balik, dine pengen ngobrol ya. Ya kaya. Suruh apa? Ya kaya-kaya ku. Jadi sampeane, wah kita garepan ngomong pengen. Eh wong pun mau beli kuno. Ilokan. Jadi sampeane pengen ngobrol. Aja suwe-suwe ya mas. Sepela bae ya wis lo karep ngobrol apa sampean nih. Ya kaya-kaya. Lamun sampean arep takon. Siti Fatimah iki uang perawan. Masih lengo. Durung duwe laki. Berarti mau kadudu lakinya dudu uang tuane. Duduk mau makanan. Pawongan kan. Iki bener. No kayu. Arep takon apa maning mangga dalam. Kaya-kaya kinembe ketemu wong wadon ayu ning rupa kaya no kayu Siti ya. Fatimah. Wis biasa, di saben panggung ke kayang konon yakin. Dau ketemu no kayu, ujung-ujungnya ke demen ki. Bohong kono. Ya, apa ki? Iya jadi omong akan ya, ora. Biasa sih kan ya, no wong ayu kakang ke demen, bakal beli demen tresna. Jadi sampean ya demen, eh kula gamas demen, wis. Amper gelis. Gelisan bae no. Ya iya. Angger be ngalor ngidul gak mancingnya mamono iku. Bener ya no. Abisan gelis ya. Abisan kaki apa aja kono no. Ya kakian mancing. Aduh pengen anjing akan. Jadi sampeane pengen apa? Kenalan wis, takon wis diomong kabe. Apa maning mas? Pengen janji setia karo nok ayu Siti Fatimah. Kakang eki. Janji setia? Ada sirah. Pokat kun jaluk duit ya nune malangka. Ari sampeane janji setia-setia bae mah kecil. Ya janji setia soten wong lanang ni wong wadon no. Cuman mengkenen mas. Okay. Srening sampean ngomongnya janji setia. Aja ngomong ning cangkeme bae. Ora no kayu. Kone bakal wis dadi siji. Ora kelingan janji setiane. Ari janji setiaku sing awit ucap sampe mati no. Bakal tak lakoni ning pan kakang. Iya, aja kaya wong kan, demenan mah janji setia wis dadi siji mah digletak loyong. Aja tersinggung sing ngrasake. Ya arane enak gawene bae nok pun mah. Ayo Kang, janji setia aja Kang dicomponi yang bergagah gelis mancing. Pengen mancing bae ya nok ayo. Ayo, spesial kanggo bapak tuan rumah, sareng ibu tuan rumah. Kanggo sing duwe hajate ya, Kanggo Nok Anis sing ana ning Jepang. Kanggo mamah